So, hormat oleh teman-teman Sinoman, Karang Taruna, luar biasa, matur sebab dulu mas. Ya nanti, Jos. Mas Iclik. Apa saya? Iclik aham. Jos. Satu lagi aja. Udah boleh. Terminal Madiun Ngawi gontolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ono ning pinggir prapatan. Ngawi gontolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Aku ora bakal ngingkari janjiku. Anane Mas. Mung kowe siramu sing tak tresnani. Amin. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning kamarku. Apa kowe ra krasa kabaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa kabaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Mayang karo iki. Hei. Persembahan dari Beluang Abadi Grup, terima kasih. Ayo Mas. Terminal Madiun Ngawi anggonaku landaku ora bakalan aku ngelaleke. Sikat-sikat. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ya. Kiki, yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning kamarku. Yo, Apa kowe ra krasa kabaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. apa kowe ora krasa kabaten saben dina Ra bakal ilang fotomu ning dompetku. betul sekali katanya Niken. Iya, gimana? Kamu lalian ya. Loh, kok flying
tim, sing lali sapa? Aku apa awakmu? Aku Oh, sing lali lah awakmu Mas, aku ngetut. Sama ngetinggal.